Salajengipun kula badhe ngaturaken sejarah Mbah Tarya secara singkat menapa ingkang sampun kula mirengaken lan kula ketahui dalam kehidupan sehari-hari Mbah Tarya menika sebagian saja mestine putu-putu ingkang sanesipun nggih menika mesti ngertos ning kok dereng ngoten usaha untuk menyampaikan injang menika kula berusaha menyampaikan silsilah saking Mbah Tarya. Mudah-mudahan dengan silsilah menika nggih anak putu buyut Sanggawon menika tahu oh Mbah Tarya iku toh jasane iku pribadine tiyangipun ngoten nggih. Mbok menawi kok mboten kertos silsilahnipun mestine menika para buyut anak putu mboten kertos bagaimana kehidupan Mbah Tarya nalika tasih sugeng ngoten nggih. Sehingga nek nama hanya ngertos sebuah nama mesti mboten anten artose kecuali mangertos napa ingkang dipun menika nggih napa ingkang dipun tindak lampahi nalika sugengipun. Kula kalih ngadeg kemawon nggih. Kangge mengawali menika kula nggih boten mulang panjenengan boten namung kula mung cerita napa ingkang kula alami kula mangertosi kula mirip kalih Mbah Tarya secara langsung nggih. Kula ali kalih tema menika kanthi dawuh Gusti Allah wonten Al-Qur'an Bismillahirrahmanirrahim innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum wattaqullaha la'alakum turhamun. Iki kula ingkang artosipun kirang langkungipun sak temene kabeh wong mukmin iku dulur kabeh. Fa aslihu baina akhaikum mongko becik padha gawe perbuatan sing apik karo dulur-dulur kabeh. Wattaqullaha lan takwa taat karo Gusti Allah. La'alakum turhamun muga-muga kowe dikasih sayangi untuk rahmati Gusti Allah. Kesimpulanipun nek putu ya Bani Taryah kepengin mengharapkan kasih sayang Allah, rahmatipun Allah, sate kedah takwa datang Gusti Allah. Nah, menjang perintah kan. Kaping kalih berbuat baik kalih para sedulur. Dengan berbuat baik kali sedulur takwa marang Allah mudah-mudahan kita sedaya dirahmati dikasih sayangi oleh Allah. Nah menika Mbah Tarya kula mboten mengertos tiyang sepuhipun Mbah Tarya sinten asmanipun buyut kula sing saking Mbah Tarya ya. Sing ya nek sing saking buyut Dasuki kula tesih menangin menika kan derek Mbah Siam ya. Mbah Tarya menika wonten fotone, nek foto niku kok sayang mek generasi muda di kupluk kopianku di damel rekasa saged di. Mbah Tarya selalu pakupluk pribadinipun dasar tegap gagah gede dhuwur niku fotone ya. Mboten bungkuk mboten apa gagah ngantos seda. Usianipun kirang langkung 90 tahun. Kelaripun kirang langkung kula diganti abad ning taun persik kok suwe taun 880 pinten nggih mendekati 890 ngoten niku saking Mbah Tarya langsung ning kula secara plusnya kula suwe ning taun 880 pinten kok ngoten sedanipun pada tanggal 8 Ramadan tahun 78 kan 78 nggih ingkang Mbah Dasuki sedanipun Jumat malam Jumat Kliwon malam Setu Legi tahun 1995 nah iki Mbah Dasuki Mbah Das niku kula paham niku ana sing aran Mbah Dasmi, ana sing aran Mbah Dasuki ya niku sing diantar Mbah Dasmi kan Mbah Dasuki niku nggih niku. Mbah Tarya gadah adik namanipun Nyeru. Ya, temengkrah niku lho. Nyeru ngawontenaken Mbah Kasli kare Mbah Tonah bojone Pak Suwarno almarhum. Mbah Kasli nurunaken ya Mbah Nyeru nurono Mbah Kasli nurono lek Amin lek Titah lek Kunawion kawion niku saking Mbah ya. Ingkang
Ingkang Mbah Putri Mbah Dasuki gadah sederek sekawan piyambakipun mbajeng setunggal Mbah Dasuki menika mbae kula lajeng Mbah Kaseh lajeng Mbah Juri lajeng Mbah Siam ngeten sing Mbah Tariah kali Mbah Dasuki menurunkan lari 8 setunggal Mbah Rusmi Mbah Ripah Mbah Muntalib lajeng Mbah Duryat Mbah Haji Ikemah Lek Khalil Lek Sudar Lek Tarwiji ingkang kertas kula sing edok-edok jaman kae buta huruf ya mate mboten salaken menawi nanging ya wong saya mak kula buta huruf ya menawa asal sekolah ingkang lek iyat nika Mbah teng pangan mesine jam lek Duryat iku salaken ten Jepara ten ST namine niku lek Duryat piyambak ingkang crita ya. Lajeng ingkang mae nggih ika jaler lek Sudar mondok ten Kajen. Lek Tarwiji sekolah ten Klaten SMP napa niku? Ya niku ya. Nah ingkang lek Pakde Maderos Marusmi nurna ya Yumundari Kang Karsan Yureni niku. Ikris 3 ya Kang 3. Sedaya putu kantun 28 kataning kula sebut ingkang tesih mawon. Ingkang mae Mak Ripah ya nurono 7 alhamdulillah tesedaya Yudarsini Kang Sokrim kula Rakib Kastia Sigit Karwati tesedaya 7 alhamdulillah lajeng ingkang lek Muntalib tesih 3 menawi ya kula nggih agak iku tunggal Artini Romlah Purwati Pomo iku nek salah dilema ya niku imet kula ingkang lek Duryat 3 setunggal Harti kaping leku sapa Wit kaping 3 nika Dayat nika apa ya nika lajeng ingkang apa Duryat lek Kemah ya nurono sekawan Ahmad Yadi Nur yang kan lho kamu sing urip apa lah aku sing nggih sing urip nggih sing tesih gesang ya Yadi Nur Yanto, Yoyo, itu. Lah ya sing ya sing iku. Sing sampun sedok kathah ya. Lajeng Sudar nurungan niku menek Le Khalil menika sedo dalam permainan kasti ten Kling. Lapangan Kaling kasti pertandingan kasti zaman semanten lalu kasti dikempung ya diwanten dilempar ke pangku mumbul tiba langsung mati. Mati niku sik Lek Khalil. Kan? Ingkang lajeng ingkang Sudar niku nggih Agus wonten Pur wonten Hakim wonten Deyak kira. Ya niku. Rujuk Tarwiji Edi Anwar Azam niku putune tak hitung niku tak eleni tak hitung kok 28 menika ya. Nggih. Lajeng Mbah Taryana itu dalam pemilih penilaian piyambak dalam bidang apa seorang yang agamis piyambakipun mendirikan langgar sholat 5 waktu tidak pernah absen seketahui ya selalu bar sholat selalu wiridan tasbih tidak pernah lepas dari saku dan tangan Mbah Tarya ya ini perlu diketahui lajeng nalika isih sehat mamplaku siap niku ngaos torekoh Naksobandiah kalih Mbah Kyai Kasan nangri saben dina Selasa. Mbah Totariah sekalian. Mbah Kasan nangri iku ya niku. Tiap hari Selasa. Ning sawane sepuh Mbah Totariah niku nggade penyakit sesepuh dengkul nggih mlaku ora kuat ya penyakit tepuh ya niku sehingga akhirnya tiap Selasa niku mboten nderek. Lajeng nek tiap 1 Rejab, tanggal Rejab karo Ramadan, piyambak iku tawajuhan. Tawajuhan ku ngaji karo Kyai Kasan kono 10 dina. Do mondok Mbah Nyai karo Mbah Yai 10 dina. Lajeng piyambakipun niku akan menjalankan rukun Islam yang kelima haji. Haji nanging piyambak niku wektu ku haji ku angel ulung haji ku 7 sasi lagi utawa 8 sasi lagi tekan omah.
Nah, zaman semono iku ya. Pemerintah burung pati nggatekno masa kaji. Piyambakipun menabung haji tenggene yayasan niku Yaum Alim Kudus. Nah, Yaum Alim Kudus. Mau keterangan len nabung nyicil kaji entek sapi 22. Nah, nek dimasuk akal mboten akal. Lho sapi 22 sapi kae niku murah. Kaji nek kae ku angel nek sapi 22 iku nggih kaji wong papat iso nek kira. Waktu kuwi wis nabung ke sono yayasane bangkrut. Nah, akhirnya ora sida mangkat ngono. Iki dalam aja setiap Jumat nek Jumatan kuwi ora pernah sop mburi mesti nang ngarep teko lebih awal. Iktikaf di dalam masjid iku rutine ngono. Ora kok wong tuwa kari glendeng-glendeng mboten. Teko awal sop ngarep pisan iku selalu demikian Mbak Taria. Dan dalam kehidupan sehari Mbah Totaria itu sangat terkenal, sangat terkenal dipandang orang terbang di daerah sini, tidak hanya di bukti ini nek bodo sing badan niku tokoh-tokoh kiai di badan Mbah Taria. Kaya Yai Kaprawi Pak Munawar iku bodo ya mau apa mungkin sing iku wong seklepu tokoh-tokoh sesepuh badan berarti iku tak anggap orang yang terpandang. Piyambakipun iku dikatakan nek paduka dukun, ning Mbah Tas tidak merasa, tidak mau dikatakan dukun. Piyambake kuwi tidak mau dikatakan dukun sebab nek dukun rata-rata orang ngapusi katanya yo karya kadang-kadang memberi beban kepada orang yang datang. Apa nggih tuku saat iki, kowe ndeuni, apa kowe gawe iki ya. Mbah Taria tidak mau mengatakan yang demikian. Karena apa? Wong rene iki wong susah kok tak tambi beban. Cukup didongakno. Syaratnya apa? Iku medianya apa, Mbah? Iku cukup godhong apa-apa. Godhong apa-apa, uyah damenyanku. Didom. Karo alang-alang nek on bondian iku ana alang-alang dibundel wangsul iku. Iku. Sing wong rono wong apa? Waktu kuwi rumah sakit ora ana, ya. Ora rumah sakit bakul obat ya ora ana, ya. Wong ape nglairno jamu sembuh Mbah Totaria. Ya. Wong lara jamu sembuh Mbah Totaria. Neng karena apa itu ya Gusti Allah ya Mbah Taria selalu apa yang dikatakan iku bismillahirrahmanirrahim terakhir makbul saka kersane Gusti Allah berarti iku siapa lho kok ngerti Mbah Taria ku sepuh kuwi apa jenenge tunarungu sehingga nek ngomong banten tamunya itu sering andri ya orang kok sering ada 3 orang atau orang itu melayani tamu terbuka, ora kedukun jak ning kamar ora. Ya ndok kono ya ditekon langsung tekan. Apa butuhe. Dadi ora jak ning kamar nikani ngene mboten terbuka. Ora kok wong lara tok, wong pedagang ya njaluk donga supaya laris. Pegawe supaya ndang tekan pangkat dikasih karo pimpinane. Iku yang saya ketahui demikian. Wong njodhokno wong, iku nek kono kan ditangtung poso paing senawge dina apa lahire iku di Mbah Taria tukang kuwi ngatur wong digawe dina digawe penggawane. Istimewa Taria ngono kuwi tanpa teks tanpa ndok buku. Mbah Taria aku ora atuh bukune catetane klenik ora atuh. Sekali langsung ditakon butuh apa dijawab langsung disarani langsung dadi ora loro buku piye dina apa bukune ora roh ora catatan ngene ora catatan ya niku Mbah Taria lajeng iki suatu saat Mbah Taria bukti-bukti tidak mau menolong hal yang tidak baik. Pernah terjadi sore-sore
iki mung cita ya iku ora ngandani mung crita supaya si anak putu ngerti akhire Mbah buyut ngono supaya mbok mudah-mudahan Mbah ta iku minangka tunggake cabang iku pakan ranting dan iku aja ngantek nyimpang kaduan saka tunggake. Nek ana wit ngisore duren nek pucuke wah gedondong kan aneh ya malia ya sithik. Katare iku. Sore-sore antara jam 4 ana wedok layu karo wong makne. Dapat. Tapi lho kok ngerti? Kula niku biyen langgar sih langgar ku latar wombu pusat resik latar baterai kuwi. Disaponi terus ora kok latar iki resik latare. Didolan kaca cek bentik iku latar langgar kuwi ngono. Jeng sore-sore Mbah ta iku radik ya. Takon butuhe apa? Padhe penglarisan, Mbah. Apa? Kula sadean warungan, Mbah. Iki cerita apa anane ora kok gawe-gawe. Warung apa kowe? Sego? Mboten. Wedang? Mboten. Lha warung apa? Gengek, Mbah. Hah? Begek lonte kuwi. Nggih, Mbah. Moh kena kuwi. Moh. Ditolak secara langsung. Nah, iku Mbah To Tariyah. Berarti dasene ta'awanu alal birri wa taqwa wala ta'awun al ismi wal udwan iku Mbah To Tariyah. Nah, tanggep bantu barang sing apik. Suatu ketika ya tekan jam 2-an ana Cina loro lanang wedok karo nggo batu nuntun kebo. Nggo kebo dari kebune nek saking harga mendekati 20 juta. Odoro kok ya. Cina di Semarang. Kebo kono tampa dokocan kebo. Ya diboleh ngerti. Ya kebo ya. Nah, kebo wong ditrek kebo kan nek doiran ya. Nah, Mbah Tariyah ku nek bar jamaah maghrib jarang langsung nang omah, langsung dong jagong nok musala karo Mbah Sobrah, Mbah Sarban kuwi sing omah iku iki Mbah Siam, Mbah Sobrah, Padi Mbah Sarban kuwi sih jagong ngono kuwi. Lah iku critane kepe? Nek taun iku Cina ku rene ya njaluk tulung omahe ape disita bank. Besok dina terakhir nek ora iso mbayar ora iso disita bank omahe. Ya rene njaluk supaya ora omah iku ora iso disita bank. Ha iku ya wis tahun dhisik wis tahun liwat wis suwi. Kok ujug-ujug rene kebo berarti ora sida disita bank. Sing Cina kon niku ngoten. Niku ngaten. Nggih. Ya ucapan terima kasih ya ora njaluk ya niku diterang kono kuwi ngono. Ha iku Mbah Tariyah. Ajeng langgar niku tamu sing dateng mriku sing berpikir masalah bon heran. Gumun. Langgar niku gladak panggung ya. Panggung kurang lebih dhuwure semer. Nah, dadi dhuwur ya langgar kuwi. Cagake niku ora kok kayu nggo kathek ya ora. Ora kok boto ditumpuk di semen ki ora. Ora kok watu ditumpuk semen ya ora. Mesti dieling ya. Hanya watu sing dhuwur semete didek-dek tanpa ngisor tanpa pendasi. Tanpa di apa ning ngadeg langgar ukuran kurang lebih 6-4 meter kok iso ngadeg kok ora gondolange rambruk ya. Padahal saiki kok piyambak mikul pen gumun. Wong sing tau nek kok watu aji berampuh ngene sih. Lho ngene kok ora ambruk tanpa kathek tanpa apa. Sampai sekarang mungkin watu iku tesih kependem. Sik apa? Waktu nek dipendasi iku dipendasi mubeng dhisik, dasi langgar ijeh gladak ijeh kanggo akhir dibruk Pak Nol Mako Pluang langgar iku asik berarti watu iku kependem rumah omahe dalem sing tak arteni kuwi pertama ya nalika jendhuwetan kene aku ora menangi ku ya nok nggone edi kuwi lek tarji ya ora nggone iku sing apa iku sing lek tarji gitu langgar iku asine akhir lek tarji omah dengan lek Juwati Mbah Tariyah pisah pindah ring long ya masjid dhewe saiki dinggon edi kuwi iku. Ajeng akhiripun menika diantara sekedar ajeng masalah pemilu ya Pak yo ngerti politik. Mbah Tariyah tahun 72 milih NU. Tapi apa gambar jagat. Nah iku no. Lho, gambar lho wong
Wong kok ana gambar jagat kok milih uangku mati urip ngising mangan kok bagat kabeh. Lah jagat ora dibeli le piye niku. Nah. 77 kan anten P3 gambare Kak. Dah. Niku kok ngobrol ndok langgar ya sing jadi cerita iku ngobrol langgar kula nderek ngrungok. Heeh. 7 kok Ka'bah. Lah ya alhamdulillah ana Ka'bah. Aku Ka'bah wong Islam kepengin ring Ka'bah. Aku ndek biyen ya kepengin ora kelakon ini ana Ka'bah Morode kok ora tak pilih iku dasare mbah niku mbah cara niku mbah terus ngoten dasar ya. Tar logika gampang kawan. Ya apik pilih. Nah. Lajeng nyoto malih nalika main niku naik kemalingan, poso-poso ya mriki kemalingan. Lah nek terus saiki ora sekal. Wong nyolong kok sego ketan. Krecek pajak-pajak do bar sahur gawe krecek apa dimen niku diplumuki ra krecek diplumuki tambir ngono kuwi. Lajeng sedina udan. Ora iso meme. Bengine omah pawon digwa wong. Nah, digwa wong dicolong krecek iku sego sing jeteles colong. Nah, pawon iki apa niki ya pawone ya, pawone. Digwa Mbah Tariah sesuk rene, moh nyekel pitik. Nyekel pitik nah. Pitik dicekel bae dibilang, "Bae, Pak kon ngawin kok jaba, bae nyembelih kok jero." Iki engko sapa-sapa sing ana bareng kari ndok omah kene iku sing jipuk. No. Dagang rong dina ana gumping lho semendhe caping. Caping keranjangan amoh ditalani tutus pring ku ndok kene. Tinggal kono, aku roh le naleni kuline mak dhewe sing mendho macul. Dadi ora sapa orane iku lho sing iku nek kok kesuk kok ana barang kae ndok kene iku sing iku. Oh. Iku malinge yo. Oh, caping ku yo wonge sing duwe sing caping kuwi lho iku malinge. Iku Mbah Tariah. Nah niku saya singkat ajeng. Kanipun akhir hayatipun kira berhubung Mbah Tariah iku wis ora mampu lunga ring Mangkli sehingga nek apiku nek Rejeb karo nek apa iku nek Ramadan sing lunga tawajuan ati ngadep iku mung Mbah Putri. Nah niku Mbah Tariah ora melu. Lajeng nalika tahun 78 kurang luwih iku bulan Agustus. Siapa? Nalika niku kula pas kemah ten Lapan Keling mantuk menjelang Ramadan padheku aku langgar kono Mbah Wedok wis ora wis lunga ngaji. Oh, lah alam poso tadi kok Mbah wis ora penak awake ning yo anu akhire Mbah mati. Lajeng poso tanggal 1 ora poso wong Mbah Prirana wis poso panas awake lajeng karo anak tarwiji ya piye-piye ya anu Mbah Tariah pesen aku mau mbok goreng rumah sakit. Aku pendak iki Selasa ya, isine Selasa tansi. Aku sok Selasa iki aku tirah ning gone Tarwiji. Ngono. Tirah ning Tarwiji, Aku mau mbok goreng rumah sakit. Ning anak ira senajan pecer ngono, tepeso digoreng rumah sakit kalau Mbah Yah Mbah Durya sak dulu, wis sakdine Tarwiji bareng wis iki rumah sakit. Nek aku poso mbok goreng rumah sakit, mbahmu ora usah parani. Lah ngaji ndok Mangkli. Akhire sing anak tetep radgel ya, mosok bapak rumah sakit mail lunga ngaji. Mbah Putih diparani, jak mantuk terus jaring rumah sakit. Rumah sakit Puskesmas Kling ya ora ana, durung ana. Rehata Klet yang durung ana. Ana ning wektuku nama rumah sakit Kosta. Rumah sakit sing ana iku nok Pati nok Jepara. Ana Tayu rumah sakit Kristen. Ning tetep go rumah sakit Tayu Kristen kono. No. Ajeng sebakat minggu di rumah sakit kurang lebih hanya 6 hari. 2, 3, 4, 5. Lajeng dina Senin sore kurang lebih jam 4 ya meninggal Tayu kuwi pas iku sedo. Godo mantuk dugi griya biya sekitar jam 8 badha traweh. Jadi ke rumah sakit ke ambulan langsung digoreng gone Edi Mas ya. Wong wancane duk dina Selasa, aku tirah wae ring ngene Edi. Sehingga ke rumah sakit langsung digoreng nek Edi. Iya, wis iya nek Tarwiji ya. Ya cilik nek gone lek Tarwiji ngono ya dikon Tarwiji kuwi di Rupakara, di rumah di Tarwiji ngasak sak berangkate. Iku.
Tak ngobrol malih sing dat kenyataan iku nek ngobrol langgar. Besok Sambangayat kuwi dadi kantor kecamatan. Lho iki nyoto nek kula ming mbak niku. Bitingan didekno pasar. Lho wektu kuwi kurang luwih tahun 68-an. Ajeng waktu kuwi ya soal bakal-bakal sih. Waktu ini nek jenenge Sambang itu pusate begal. Nah, begal, bitingan dia berarti. Pada aku ngaku tahun 80 ya. Aku kok kene lunga ring Ndarya, bare ora wani aku tenggelam. Ora wani tuh sangat ana wedine ana begal. Wis bar kan nikahku tahun 79. Nah, kok kapel. Tahun 79 ya. 79 aku. Nah, aku 79. Lah kula metu klebu malah tung prapatan madrasah klebu kula diwedeni untuk mau digamange. Malah kula ditok iku masih kaya nyempetang sepeda kaya ora iso ya. Perkara roh ngono kuwi. Perkara menghindari Sambangayat klebu malah entuk petok ngono kuwi. Nah, ndak iku masjid madrasah klebu keprapatan minggu ring Gelang iku iku lah niku dane lah. Lah ternyata lho iki wis 50 tahun iki lho kok kecamatan lagi kapan ya? Iku lho kok kecamatan lho. Lho omong Mbah Tarian kok cocok. Lah bitingan sih, lho bitingan ceritane kok jare iku pasar Legi Kulon, kuwi jare bitingan. Iku bos jare kuwi bitingan ya. Iku baten nate bitingan besok dideki pasar. Iku dia. Ya ngene niku ya niku. Niki kita malih nyoto ning aku ora ngelak ya. Lek Muntalib. Nah, lek Muntalib niku nalika nom Mbah Tari kon buncik pan kacang-kacang ku ora mesti ditebasno. Dibedol dhewe, dipemenok ngalas. Ngalas keluar kuburan ngono kuwi lho ya. Kuburan kuwi anu li, bapak kok jebul duwe keseten. Ya napa lek? Aku iki Joko iki wis omah dari Joko. Kon tunggu kacang. Aku nyolong kacang. Yo ora nyolong ya kepane dhewe ya. Kon tunggu kacang dipok dibongkok gorengkel. Nggih, tel panjenengan meneh. Bebelat Lampung terus diperpanjang kok tak delok klat ora payu. Dititip nang nggon Cina najeng usong. Lek Muntalib ya. Akhire Muntalib ora wani njupuk ring klat ya ora wani, akhire Mbah Tani pasar saya dikane. Pak niki kacang anek sampean ten mriki. Nah niku iku tira lek mun dhewe lah, lek mun dhewe sing crita karo kula. Lah nikulah harapan kula. Nggih. Mbah Tariah minangka tunggake kula panjenengan sedaya. Monggo berusaha semaksimal mungkin untuk meniru apa yang dikerjakan, apa yang tingkah laku Mbah Tariah yang baik. Senajan nyimpang aja ngasih ado. Ya aja ado. Paribasane tunggake iku dulan masak uwite iku kowe kok wah apa-apane. Dondong. Wah, jangan ya nek iso ya senajan mali ya sithik-sithik duwe asal godhi mbak cilik pening tetep duren. Senajan pun pesan Mbah Tariah yang terakhir nalika kula ndampingi nalika niku. Nak putuku, anak putuku urip nang ndi lah. Nek iso padha ngramekno langgar utawa masjid. Nah nek langgar kan putuku urip nang ndi lah. Ayo dong ngramekno langgar. Intine putuku urip nang aja lali karo agama, aja lali karo ngibadah. Iku harapan muga-muga. Nah, sekarang niku anak yang terpanjang itu turun batas sampai wareng. Niki pun sampai wareng ya. Anak putu buyut canggah wareng. Wareng ku putune kun anake Farid kun setas mun wareng. Nah, ya mun wareng niku lah mun wareng. Nah, ya. Putune Farid. Nah, putune Farid ku wareng karo Mbah Tariah. Nggih. Namung ngaten ya. Tita kula mbok milih make taun engkang dadi batas putu kathah wong liga mesti ya gadahi awor berbeda-beda, gadahi cita piyambak-piyambak sesuai dengan situasi yang dikrungu dhewe-dhewe. Niku yang apa yang saya dengar, apa yang saya ketahui nalika hidup kita sing menawi Mbah Tariah. Namonten sedaya kekirangan, kekhilafan kasare kula matur ya. Kula nyuwun agengipun pangapunten. Bagi wabillahi hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun Mbah Sunun, Mbak
Gede Sahli atas penyampaian sejarah dari Mbah Totaria.